لقد
여태에게 뒤녹여는가니 그 별이 당소의 구조로 오청에 들어오니 뒤녹여는가니야 금구일의 승리라 대공간 그게 방향섭이 빛나는 아이 진문 화이 진문 바블라 일람바디네 몰라이 들어가는게 나이 버텨게 변한데 사포도 눕고 깜파라 육고야 이 와 변한게 뭐뭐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 
Ari lawas. Lokasi bin, berjanjane kok lokasi-lokasian kok modele saiki. Ora apa-apa rezeki kabeh bagi rata sing penting sehat awarake. Amin. Kala kulian saulang kosong. Wis saulang kosong. Jare sapa kosong godhet wingi sasi poso kok rame men. Rame kreditane. Ora mangan es buah nang omahe sinden. Yo. Aku ora ati cek aku. Mula kabeh kowe para jurit, iki kalau wil jadi lho dengan kowe kabeh pangge poso. Wae poso, poso Paris pilih kapan santri si poso lah prap tamu cek. Oh,
Oh,
Mas Berdas lakuane Mas Berdas. Kok sampe opo iki? Wis latihan ning radio. Wis latihan ning radio lah Pak. Tresno tenan. Oh intai piye kok sampai padhe jan ing purwa dadi ra tau gelem yo adunyo ira kok sampe aku Cina iya kono kok sampe iya piye do inta asali aku balik aja nganti lali aja nganti lali balik opo do inta asali ya kono kok sampe aku pamit kok sampe aku piye do intai aku khawatir seksa do istai yo ko sampai wal ojo nganti lali wal opo do istai dak ko do ta ayu sapa siji telu sapa oh sapa loro wolu telu pitu padarane oh iki kok sampe opo kuwi welesmu opo kuwi aja nganti lali Oh, we will live.
nangis toke. Aku sampai ke sampe lah aku pindo intan film lawas kuatir film lawas kuatir Tak panon lo, tak kering, tak sentar bapak ini.
ولكنك تتعلم انك
Oh, my God.